Oke pemirsa, netizen yang budiman, yang terhormat, begitulah kayak aku habis beli pecel guys. Nah itu 2000-an, 2000 segini 4000 tapi tak masak gawe sesuk iki guys. Gawe lodeh sesuk. Oh tuwek-tuwek ya loh. Oh kuning-kuning. Masalah tak lebokne ngene. Iki engko dadi sak pira. Campuri tempe njos. Iki aku ya kape gawe jamu. Gawe jamu pemirsa. Wadah. Sak menehe iki wis akeh iki. Yes. Jenenge kloe. Loh, kita irisi ngene lho. Diirisi terus digelabusi. Walet jah. Paeja walet jah. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Loh, diirisi ngene kok bareng ngono dicuci, digodhog deh. Selesai terus gawe jamu. Gawe jamu nganu pemirsa. Jamu apa ya enake? Awan-awan kayak kulkas kok jamune seger wis. Iki terak glatine iki paling ya. Ngene iki nek nduk YouTube ngene iki ya, sepil ngene iki masak-masak ngene iki aman. Gawa glati ngene aman. Tapi kok nek nggone TikTok eneng glati ngene iki lho pas live ngono ku wis kena banet. Wis dibanet pe. TikTok-e ditangguhkan. Pirang-pirang dino lagi iso live, ono sing gak iso live lho. TikTok iki rodok-rodok sensitif. Beda ambek YouTube. Nek YouTube kan los. Wis rodok tuwek wis mambu. Mambu apa ngene iki dadi nangka ngono kuwi. Astagfirullahaladzim. Badokan ngene iki kok angel men to yo. Ose aku gurung live TikTok. Yo guys, pantauin TikTokku guys. Cece Rahma guys. Ojo lali sawer. Disawer. Nyawere yo gift ngono ku guys. Iku yo koin, kadang nek gak duwe koin yo ngisi kok. Top up, bareng ngono digawe nyawer wong-wong ngono kuwi. Gift. Iku yo koin, guys. Bisa jadi uang. Tapi aku yo urung tau nukarno durung suwe dolanan TikTok, lagi iki ae. Lagi entuk 2000 kok tak sudono Mbak Dita iki iso ditarik ora saldone mok 2000 kok ditarik. Kampret. Ya wis tak kumpulne saldoku. Nganti 1 juta ta 2 juta ngono engko. Jajal kena ditarik ora, nek ditarik ya. Alhamdulillah tak tulinan TikTok ae wis. Hahaha.
Barangnya diglabusi, guys. Wis apa orang ya? Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Aku mergane iki gak duwe songkes, guys. Soundcard iku lho, songkat kuwi. Dadine rada angel nek digawe live bareng arek-arek iki suarane gak iso lek. Nek omahe ku eneng handset tapi ora ngerti carane handsete piye kuwi iki tak sedokno Mbak Dita. Iki piye kena to orang iki? Doleno pakmu. Kena apa gak? Didelok. Lah kok ngene iki dicupno ndi? Ya mbok cupno irung. Kene tambah gak ngerti kok. Bluetooth ngono ku. Karuan sing cup-cupan langsung ngono iki lho pemirsa. Enak langsung mlebu kuping. Handset sing ruwet-ruwet ngono kuwi marai ndas ngelu. Ora ngerti. Ngerti cuma di bluetooth iki lho, bluetooth terus eneng kabele iki lho, kabele melok sapa? Melok tanggane apa melok dulure ngono. Yu wak yu. Handset kuwi nek omahku ana iku. Nganggur. Ora ngerti carane kok. Wis soundcard iku ya larang kok, guys. Kuwi meh jare kancaku regane piro kuwi. Eneng sing 60, eneng sing 70, eneng sing lengkap iki, sing lengkap kabeh kuwi sak sembarang kali sak handsete kuwi meh 90-an ngono. Ya wis penak digawe nyanyi-nyanyi, digawe live-live. Suarane kan penak. Ngono lho, wis iki tak cucine terus tak direbus. Wis guys, dadi sakmene guys iki mau loro ya. Gak ngandel. Wis ya, tak masake dhisik ya. Piye iki? Iki dicuci. Oh, dicuci dhisik. Katene gawe anunan guys. Jamu. Cuci ke le jamune. Lah iki jamune kurung tak parut sik. Santai. Oh, ketewele wis tuwek-tuwek ngene. Iki tak gaane banyu. Nah, wis. Mesisan langsung dilebokno ya, guys. Wis kemerangsang. Lebokno ae. Iki engko dicampuri tempe serubuk ya, tempe sing gembos ngono ku wadah. Dong salam. Muantul, guys. Mantap iki. Wis jangan ngene ae wis. Iki diglabusi gawe sesuk, guys. Ora nggur gawe saiki kok. Iki aku kate marut. Kunci. Iki lho iki tak. Wis diparut. Ndi parute? Parute ra enak mana curut codot. Ambil latah. Parut iki ya kena parut keju kok. Wis tak parute sik, guys. Nah, wis mari tak parut. Terus dikai banyu. Iki ning parutane iki. Ben larut sik, guys.
Wis dari ngekei gula. Iki uyah. Sik ya. Kayak uyah. Wis tak tutupe sik, guys. Terus kayak gula. Angel lagi loh. Nyekeli HP. Gulanya pirang sendok. Wah. Ini namanya jamu kencur, bisa mengobati kolesterol ya. Bisa menyembuhkan batuk-batuk. Jadi kalau lagi batuk, flu, lagi gak enak badan, solusinya jamu kencur. Kencur mangur-mangur. Gula kuis entek. Sak meneh guys, koko nek wis nek serasa belum manis kita tambahin begitu. Apinya kecil aja kok mumbul Gak aku nek mumbul nendi toh konane. Cuci enak ndi toh. Iki dek bengi iki ya, dek sore semalam gawe sayur asem kacang. Ini iki ora doyan masam. Bojoku ora doyan. Senengane yo ngene-ngene iki lah. Ambek krawu terus sayur apa ngono kuwi? Sayur lembayung ini iki. Nah, iki wis rodok kutuk-kutuk. Wis tak umbahi maneh gantian. Mbah nandi ki iruse. Iki karek nambahi dong salam iki, sik ben gak kolesterol. Pahit ora ya? Tambahi godong salam. Kolesterole cek gak naik. Asine kunir putih. Saiki ae lah, guys. Kunir putih. Kok penak karek nyaring. Kayu manis. Iki ana kayu manis poro. Oh, ana, guys. Sik ya. Aneng kayu manis ki le. Oh. Kayu manis. Manis kayunya manis. Piye ki? Alah mantap. Loh, nandi kene mau. Ya Allah, mbot kok iso ngilang to yo. Mbak saiki agak ben harum. Oke, kurang anu kok. Wes. Iki uyahe. Kene tempat uyah. Sudah selesai. Wes, guys. Kita ben gak direpung semut. Hari yang mantap.
Gentung ala gentung. Iki sisane kencure tak simpene. Ini lho diresiki bendina lho. Sik panggae. Ini resik-resik bendina, guys. Rasamu sak minggu pisan. Oh, no. Ini tiap hari harus dibersihkan biar enak dipandang. No ya. Nah, wes. Kalian delok jamu jadamku. Wes. Kurung tanak iki, kurung gembuk iki. Wes karek iki diglabusi dulu alias digodok, medodok dulu baru besok dimasak. Wes nunggu mop. Terus disaring, guys. Nandi saringe mang. Kayak mau saringe nok endi to? Yo. Lagi, guys. Tak tambani gula sik. Kurang manis tambahi gula. Ini lah mantap tah. Wes. Wes 2 sendok ae nggo legi. Wah, iki nggo teko sawah ya mantap iki nggo. Nah, iki nggo dadi sakmene, guys. Nah. Dadi segini, 2 ngene kayake. 2. Dadi 2 ngene ambek setengah. Ora tak gedhekno kapan umope? Setahun nih lho. Wes mantap. Wes ora usah legi-legi wes. Ayo to nang umop kok gak umop-umop to yo. Wes pateni iki. Iki engko nek bareng-bareng ora iso umop. Jamu jadam jamune. Mbok jamu. Pengen tani umop ah, guys. Kapan umope? Sik suwe iki. Iki ana kayu manise ya. Eneng godhong salam. Godhong salame saiki ae. Iki anti kolesterol. Mantap surantap loh. Iki nglabusi tewel. Wes guys ya, videoku sampai samene yo. Iki mang ceritane gawe jamu ya, jamu anti batuk, anti watuk, pilek, awak pegel-pegel, kolesterol, wes sembarang kalir wes. Iki aku gawe jamu wes sampai semene ya videoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.